keparenga kawula hamiwiti ronggeng kaya goyang bingko
Aku
Si anggo ngrumiyin Mas. Iya, Bang. Nunggu ganonge. Ada nak macet iki. Kowe jane maju terus ndono teh. Sapa? Tete Tete, to. Tete Lah ya maju. sakjane iki wong yo. Wah, ha iki Seniore. seniore. Seniore Ronggeng. Heeh. Suhu. Monggo Mbak Dilam. Ya, Sugeng Rawuh. Sugeng Rawuh. Anake dimongke sik tak mongke ya Nyoba ora apa-apa joget. lho. Heeh, nyoba joget. Dimongke bapakne. Nggih, Bu Guru saiki nok. Oh sakniki Bu Guru to? Bu Guru. Oh ya cocok kok ya. Nek Bu Guru karo sapa, Pak? Yang ini apa namanya? Ayo Mas Andes yo. Inji, semoga Mas Andes, Mas Komet. Dinteni yo. Monggo, Mas Alhamdulillah, Andes. menika siang menika kathah seniman seniwati ya, Mas. Kasih jalan ya, kasih jalan, kasih jalan. Iya. Ayo, Des. Ayo. Iya. Ya, oh. Oh, ya. Os. Oh, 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 lo, lo. Oh, iya. Alon. Alon, Met. Rada atas ini. Iya. Oi. Oh, ya, ya, ya. Lo, ya. Oh. Ha, oh, ya. Oh, ya. Ha, oh, iya. Oh, iya. Os. Ayo, Des. Des. Iya. Oh, iya. Ya, oh, ya. Os, amit Pak D. Mboten sengaja. Salim. Gur topi ini rapopo. Heeh. Anggere ora isine topi to, Mas. Nek menculat bahaya. Iya. Oh iya. Alam. Rada kroso iki sajake. Kena balem. Iya. Oh, ya, ya, ya. Hae, ya, oh. Oh ya, oh ya. Hae, ya. Ya, oh, ha, oh. Oh ya, oh, oh ya, lo, lo. Oh ya. Oh, ya. Os. Ya. Ya. Oh ya. Os. Oh oh. Oh oh. Oh oh. Oh oh. Oh oh. Ya. Oh ya. Oh oh. Ya. Oh ya. Ha oh. Ha oh. Oh oh. Oh oh. Oh oh lo lo. Oh iya. Iya. Os. Nah iki. Tatangan iki Mas. Iya. Nuturi aku. Oh. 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 Iya. Ya. Oh. Iya. Os. Oh. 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 Ya. Ya oh. Ya. Oh. Oh. Ya. Ya. Ha oh. Ha oh. Oh ya. Oh. Oh. Oh ya lo lo. Oh ya. Oh ya. Os. Apa Des? Habisnya kenapa? Oh, netes.
Oh metu to. Dilapis sik, dilapis sik. Metu loe. Oh. Oh. Nah iki. Urung-urung kok wis. Oh, apa tiket tuh? Eweh. Des, kualik. He-ah. He-ah. Iki. Apa hiji? Tak, ya yo. Awas dikubak jigong kula. Rapopo. Ayo, ayo Pak, diisi Pak, ayo Pak. Ayo terus. Loro ae. Ora apa-apa, sok kuat. Ora apa. Ayo Met. Oh Met. Hau. Ngomong celuk ae to. Sampun. Sik ambangi awak dhewe kene-kene kaya dadi jenuh men rasane. Awak dhewe iki rasane kuwi. Aku Rasane kuwi Aku pas auto apa bokonge loro men. Ayo kembali. aku ngomongnya kapan? Aja suara Disawut terus. Ya ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barang. Peceret apa ya? Ayo awak dhewe tekan ndi kene Met. Indonesia Mas Andes. Indonesia. Ayo Mas Teh daerah ndi Oh, kene lho. nggih. Awak dhewe. Bose tak luru. Oh, bose ndi Bu? Bose kae sing Oh, nyelengke lho, Bos. Seko Bali Catur, Gamping, Sleman. Jatilane ndi kudu Jatilane ngerti. Beksa Muda, Wiromo. Nah, awak dhewe MB. sepisan tekan kene Met. Nggih, alhamdulillah. Alhamdulillah langsung salto manu isik aku terus kowe. Manu embe. Latu-latune sakit. Aku mau Apane? Latu-latu gua. jadi krekel ini. Jadi kan masuk gua gitu. itu kan salto gua. Iya. Ke depan gitu gua. Grindik gitu. Madung. Langsung uduk. Nah gitu enggak apa-apa dah gua. Enggak apa-apa, ikhlas. Iya, kan Heeh. ini apa ya? Ini kayaknya ini ada pernikahan juga. Sopo? Mau siapa mau? Lali sini. Sinten? Marianto kali sinten? Sinten? Bu Lastri? Kok Lastri sopo to? Doni lho. Sinten Caca. Sinten? Oh, dan Mbak Caca. Hah? Sulastri. Caca. Lastri kali sinten? Caca Marianto. Sinten? Dwi Marianto. Oh, Dwi Marianto. Muga-muga jadi keluarga sakinah mawaddah warohmah. Amin, Tinggal bahagia. dimari ngomongan. Heeh. Yo, syukur-syukur kowe ndongake, Men. Apa? Aku Heeh. ora isa aku. Ndongake no. Heeh, Ndongake. mugi-mugi Heeh. enggal bahagia, rukun selalu dan semoga dicepatkan pelenteng Mesti niku apa mlenting cangkem. mangke malam penalti mawon nek bal-balang saya Nek baku jeneng wong nganten ngene iki biasane dicondro. Condro. Teng teng. Repepeh. Kok malah repepeh. Aku biasane ngono. Condro repepeh. Kowe ra goblok kowe ya. Kowe ra tau elu wong pengantin bekalih nipun wis semodo mancing ana ning kene. Heeh. Nah iki. Iya. Disumbangaken Ngilat ala ing cantik. disemogaken pengantin kekalih mekengkeng. Takmu ora kuwe to. Lah mau repepeh. Repepeh ki masih mlakune. Mlakune. Ing pengantin menika wis kadung wong tinggal. Kadung tresno. Wis mlakune repepeh. Alon-alon dah. Ojo ngasih kebacan ning dadak diceplok dak mleot sikile. Sik. Oh. Pengantene ndi? Pengantene di. Pundi? Balik sing karek Sing aku. tinggal di. Balehku. Keliru. Budi, saya mau ning buri. Mas sapa mu? Mas Dwi. Mas Dwi. Mas Dwi. Wi. Ah. Mas Dwi. Dadi Mas Dwi. Mas Dwi. Mas Dwi, sumangga. Apa ki golek bagor mu ya? Aduh, napa to? Mas Dwi. Teman ki. Alah nonok. Iki tak Mas Dwi jago ngake ning kene to. Ayo. Wong ngantene men seneng. Mas Dwi. Mas Dwi. Walah, ora krungu. Mas Dwi. Ya. Mas Dwi. Wah, nek tunggu niki malah Mas Dwi. Jano turu. Hah?
mengumpulkan kekuatan. Kekuatan entek. Ayo, Nono. Nono, Mas Dwi gak enek. Mas Dwi. Aduh guys, ya wis. Saiki gantine iki, Men. Sapa? Gantine iki. Oh, iya. Yuk ngatemi. Riko. Kok yung atemi? Ngatemi. Heeh. Yuk ngatemi. Rene, tak antemi. Nah, iki gambarane ngene. Juragan tenung. Hah? Atau Niki. ini juragan tenung ya. Walah muga nom melendung-melendung. Ha iki asine nganu kok kepopo, Men. Kok iso gede. Ya. Ayo, iki dijalek gejal pelaku, Men. Heeh. Karo sapa? Aku. Kowe karo kowe, ya. Emang lo level sama gua? Enggak sih ya. Enggak guys. Gua Aku juga. tak sing repepeh-repepeh aku. Ayo. Ayo ngene. Andes. Cangkem dalam. Iki mantene Putri. Heeh, sing Mantene kakung ndi? ora roh e. Lah kek oh, Iki. oh karo kowe. Karo kowe. Gusti Allah, karo merem ya kowe lemu gandeng. Heeh. Balik tok petok. Kowe iki lanange tok petok. Nganggo Iki masker mengko nek ora serasi ganti wong lho iki. Heeh, ayo. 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 Ya sing kompak. Coba. Sikile rambut lagi lan ngene mah. Wong wedok kok iki jenenge mekangkang jenenge. Kose, condrane ora monyok. Oh terus saiki. Angel nganten ngene iki tak idoni sesuk. Ing pamirsa sedayanipun lan ugi para tamu sedaya. Lan ugi para penonton sedayanipun. Iku Dalah. Iki wis kadung metingal kang ngantek kekalih. Kang siji rupane kok codot. Sing siji ayu rada cilik rabune kaya resik. Yo ayo padha mlaku sing alon-alon las padha. Laku met. Bojone tenan teko kapok ora kowe. Balik. Kene. Aduh, jadi malah jadi pri. Mbak Caca mriki, Mbak Caca. Ngene, mandek ngene. Kat mau to riko ket domongi kok. Jadi musiknya sing romantis ya. Mati, sik jagong Pak ambil ke anu kathak ya Pak kathoke. Nama kursine. Kok nyemek kathoke? Liru lah. Udani kok piye? Sik, ngene jagong. Ngene. Aja dilotrok ing koli kok hawane awake nglotrok wae. Adik ngambil setunggal malih nggih. Malah adik ngambil ngapunten iki lho, Bu. Ya, iki menyenengke nganten ngene iki. Nggih. Men sesuk ditanggap meneh. Riko jagong. Lega. Jagong. Nah. Lho. Sepasang waria satu Oh, cinta. ono teh. Manuke Allah, manuke gadget sih. Hah? Ngawur Kene ono. Ayo weh jagong. Jagong, lega. Jagong. Nah, Iya. Mari rono. Arep rono. Mripate digo, mripate. Nah niki. Ben rada ganteng, kacamata utuh mripate. Kowe iki kok yo aneh-aneh mripat kok. Ayo, tangane ceklak. Hei! Hei, kok sing lanang ndi sing wedok ndi? ayo, Pengengkengan. tangane ngene. Tangan sikile diciutake sik, sikile. Heeh, ndak ngoyuh. Ayo, nah iki tak condrone, Met. Ya. Awakmu dadi cocok lampah sok ngono. Ya. Ayo milu. Riko, milu kabeh. Cepet deh. Apik iki ngomong apik, cepet iki. Ayo. Ngomong apik. Ayo. Kowe sik. Kowe rono. Ah, Riko ngipasi. Nah, ngipasi. Sing liyane rono. Ha, Riko rono. Riko. Ha, wis sip. Riko ngipasi. Tul kiyem milu nopo to, Yem? Komet tak condro maju rene, Met. Ya, iki pas iki. Cangkeme sing apik. Nah, wis. Ya. Iladallah. Kang kanten kekalih mun sampun siaga ana ing jagong menika. Iki kang ana kang cocok lampah malah repepeh. Iki malah stroke e. Gejala. Idoni mulai kali. Ayo. Yo dayung kang wujute ana kang cocok lampahipun. Ayo. Nek, ayo milu. Dampyak kang dadi bolone kang cocok lampah. Cepet to, Met, malah idoni, Met. Tangane mekangkang kaya manuk arep mabur. Mlaku alon-alon. Ilate aja metu kaya ula.
maju ana ing penganten menika. Manuke manuk jeruk. Asik. Jajal kowe sing nyandra aku. Oh, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Sorry. Oh, sepindah kula ngaturaken kagem dua penganten dan enten cocok lampah mripate rada kero mati biasa nggo wong anu properti yuk sumangga cocok lampah pimpinan Andes anak bedes maju nglangkah alon-alon delang untune ditokake maju maning satu langkah punika melampah kanthi alon rupa kaya dapurang pring pating selangkrah maju sidik demi sidik maju aja nyong latame Allahumma sholli sholatan tamilatan wa salim salaman taman ala sayyidina Muhammadillahi nakalun bihil kurabu watanum juga bihil kurabu watu kodo bihirawa hiju watu nak bihirawa ibu malah kowe mati mopo cocok lampah seperti sholawat iki maneh ra maneh yo astagfirullah roba ayo sareng-sareng ibu baroya astagfirullah minal khotoya mambu kelek Andes mambu solar ditambah BBM yo Kok sing tenan ah iki sing tenan. Dikoke malah guyu wae kok. Kono, mitu kono. Ayo balik kono. Kono. Sukinah Sukijem. Maju. Bakul endat-endat. Sisa. Usip. Tarik, Cak. Api ta? Temoto. Iki brongos iso nyemplit apa ya? Ayo, aku dewek. Ayo repepeh maju menika. Wis alon. Saya mudun anggone repepeh. Mlakune saya alon. Ah, sip. Mudun ngisor. Saya dilosor. Yo, pancine duyunge metu. Iya. Kurang. Sik. Awak dhewe kene ra pantes men. Awak dhewe. Hah? Nyanyi wae ya? Nyantene kok joget. Kowe tak wis sedia oke kok, Met. Yes, bentung gedhi ngono. Awak dhewe dhe penyanyi ya, Met.
Met. Awak dhewe ndek penyanyi. Lek Rudi jenenge. Bakul pring. Heh. Ojo kok nyanyi aku ki. Ora iso. Aku ki. Kat maesuk wis gegeri amang jam pira. Aduh. Tekan kiri nyanyi. Ha iki sing tok ngerti vokale wong Sekarimba kae. Gitu. Iki lek Rudi jenenge, gitu. Tak gawak-gawake adoh rene-rene. Gitu. Alhamdulillah awak dhewe ya disponsori klambi karo Dita Hos. Makasih. Sesuk meneh ya. Yang ente kawine. Lah sithik-sithik sponsori bayarin kok apa nih, Des? Aku ya disponsori karo bakul leting. Teleke meneh. Ya, saiki dilagokke ya. Saiki dilagokke. Men ini kita menari bersama. Dansa ya. Kita mania odong kowe. Bobel gabel ngono. Lagune apa? Ngene iki. Sing kali rek. Sik jepit. Aduh, sing aku ra ngemis ning atiku miris. Surika rasane apa wis ana kantine. Ngene iki. Dasane ngono. Delok ya aku nek nyanyi. Lek Rudi ditesi guys. Aku tak paham. Iki tenan aku gek pilek lho. Ora iso. Bidung lho. Penyanyi biasanya suling toh. Munggah ke ngadeg ra iso. Ada tekan kene ge apa riko. Ora mangsa. Aku nek jengat piye? Ora iso. Jukuk sulunge. Bet. Ora iso. Kowe riko kowe didunggahake dudut. Nah, riko ngadeg nah. Kurang dhuwur wae. Aduh, diseret. Wis kene wae nonton. Ya. Nyanyi yo. Riko suling sik. Tilulit. Nah, iki ana lagune Rapayu, anak bojoku ngelih. Nah, ngono. Ayo, Riko golek joget ya wong loro ya. Ayo. Riko. Ayo, Lek Rut. Ayo Lek Rut. Tak brodute apa piye? Sak-sak kene manut ta iki lagu apa bae. Yuk. Kico yo. Nyong kok selak mumet to ndase kok niki. Asik.
Anjok seru tiramum. Lah ya ora apa-apa. Awake dhewe iki nek agek Nonton nang jangan. nanggap brodotan ya. Enak banget. Diurus sik, durus sik. Tuh jangan. Alah, jan sakno tenan. Hah? Lah wong ya iki ditanggapke jatilan, tak dulang, kurang kepiye to ya? Andes, makmin malih mboten. Ah, serutan meneh. Apa kuwi? Ajeng mimik melih. Wes, Mat. Mat. Saya jadi beneran. Aku tak joget. Oke, kamu tak? Ayo. Des, komet ki pengen. Boy. Pengen ditanggapke padha kowe mau gek terus didulang. Jajal saiki gentenan. Bangilon Tuhan mengalaika api besar assalamualaikum waalaikumsalam. Aku apalnya enggak assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa? Kok sumpah kene mambu amis kok sumpah. Ya, Mas Rudi, brondut nih Mas Rudi. Apa lagu-lagu apa wes ben Monggo Mbak Tata. Kicamania, tembak-tembak dar. Drum, truk.
mutung, ngono wae mutung, Andes mutung. Gak enek sing nyawer mutung. Lumayan. Alhamdulillah. Yes, gue mancing. Piro, Des? Ya ora apa-apa disyukuri 2.000 ki duit kok ya. Syukur. Lah bener kan kamu ki disyukuri ya syukur. Iki ora sempalan 1 juta iki lho. Oh, lah ya carane ya pinter. Heeh, sik 5.000 kekno kancane sik 50 diparani dhewe. Oh, alah jan. Kendes pojok lor. Heeh. Matur nuwun Bapak Ibu ingkang sampun paring bebingah. Andes. Sajake nek lagi karo duit ki budek ya, Mas. Iya. Candak we. Ayo. Ter. Ayo. Komen. Ayo. Terima kasih. Wasik. Bundane sangat iki. Hah, sio. Wis komanan nih. Iki Mbak Tata. Tenang Dan. Isih sak babak meneh Dan. Wah, ayo. He.
Boyok. Boyok tenan iki boyok. Tenan rongseng bali. Yuk. Ya. Oh. Yo, jarane yo. Kasih tepuk tangan yang meriah, Bapak Ibu. Luar biasa. Atis komet terima kasih. Matur nuwun. Yo. Iki sing mlebu apa urung nek kuwi? Sing mlebu apane ya? Sing separuh. Oke, separuh. Heeh. Untune nang mlebu untune. Nah, wis. Jin ganjun kok ya, Mas. Biasane jin botol iki jin ceret. Nek biyen ki jine lemu ya. Oh, nek biyen. Heeh, sing saka ceret iki. Asa iki diet. Apa ya sedeng leboni komet. Andes. Klebon apa? Piye, Met? Kelebon apa?
suasanane. Tan saya sore, tan saya gayeng mas. Penontonnya tan saya banyu milih. Eyup no. Eyup. Ya. Sak sampun menika nggih tasih Mbak nggih. Tasih wonten setunggal babak malih samangke pramila ampun bidal rumiyin. Monggo pun paringi lagon monggo. Garepe manut buri. Denok Pak Pur. Tumbuh kalian suasana. Nggih. Kesarengan bangsa muda wirama. Danang Pro Audio Sound System. Sakjase. Oh piye nih? Get-get ini. Senengane bicara. kayangan tunggu suaramu suara tangismu
rampung, Des. Lagune wis rampung. Sih. Bar denok saiki Siti Badriah. Berdena Oh Siti iya, Badriah. oh bar asar ono kok. Iya. Bar asar Siti Badriah. Jam pun 3 bali pasar. Wis kok kandhane, bali. iya. Udah pulang ini, udah pulang. Semangka Pak Pur. Monggo Pak Pur, Nonton. Siti Badriah. Katur Idola ya. Polakan jaluke aku cemburu ana polakan jaluke pupu aku tambah cemburu ana polakan jaluke susu panas yen ana curagan sebulan sapi atiku lara atiku gelo kowe ra ngerti bersama drama Ada Siti Badriah bersama Pak Pur. ada Siti Badriah listen now Bersama Pak Pur Girong. aku duwe pacar jenenge Siti Badriah pendadino nemu ning pasar adikku ketar-ketar Siti Badriah dateng akrabes penganggone seksi-seksi angkat-angkat podo gemes kudu manis ingin duwe aku ra ngerti ana pelanggan jaluke kopi aku saja kopi ana pelanggan jaluke tempe aku ya buru ana pelanggan jaluke susu aku tambah cemburu ana pelanggan jaluke pupuk juragan kepulan sapi atiku lara atiku gelo kowe ra ngerti yo Oke, terima kasih Pak Pur. Iya. Pripun? Barongane beli. Barongane Barangane bubar, Mas. wis bubar, Des. Sesuk nek kondangan Des mung cukup kemule wae. Sandale golek ngene wong to, Mas. Araine wis ngirit. Hah? Ora apa-apa, malah ngrejekeni kok ya. Inje, pripun Mas? Menika pun tarik menapa pun lajengaken? Ya ditarik dulu. Oh, tarik rumin. Inje. Bakso Muda Wiromo, lanjutkan. Ayo. Ayo bareng.
Yanisa Otomatio Lalu sono Mungkin mati yang basuki Kondor, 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 kondor. Terima kasih Mas Ades. Matur nuwun. Mas Komet juga terima kasih. Ayo. Gambar suling kumandang suarane. Kapenak Semoga Teman-teman cari duit monggo. Mas Dwi, monggo Mas Dwi. Kondur. Kondur, ayo kondur, ayo. Yuk. Monggo ibu mawon monggo Bu. Monggo Bu. Ayo. Yo. kondor. Iya. Selanjutnya. Yang mana
kondur. Yuk. Canda, we canda. Terus lanjutkan. Ayo.
Ayo. Bersama Dewi Romo. Lapang dada rasane Bapak angka 3 saking Jadilan Beksa Muda Wiromo. Ampun bubar rumiyin amargi samangke tasih wonten setunggal babak malih. Nggih. Pramila kados pundi?
Ngajar, ngajar, ngajar. Jalan mari jalan sembilan mari jalan. Jalan mari jalan sembilan mari jalan. Salam hormat tak ada rumah sini, tak ada rumah sini. Saya sudah minta berhenti, sudah waktunya. Jalan mari jalan sembilan mari jalan. Jalan mari jalan sembilan mari jalan. Salam hormat tak ada rumah sini, tak ada rumah sini. Saya sudah minta berhenti, sudah waktunya. Minta berhenti, sudah waktunya. Awas, awas, awas. Milih, milih. Ayo, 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 ayo. Mak, milih. Oh. Heeh. Milih Mas Heri. Milih kuwi bae ra Ya ora apa-apa. mari-mari. Aman iki. Nanti Sesiji. amat nih. Ayo. Ya, sekali lagi Mas yuk. Ayo Mas.